Bumpa ilek, kayak bumpa, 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 bumpa. Eh, ini bumpa. Mas burung le. Terus. Wis burung le. Wis ya le. Oh iya, sudah rantas berarti gampang pedot. Wis ditambal burung le. Ditambal. Wis. Wis kep wis kae kuwi wis sato jeneng. Oh iya, sing arep. Sing arep. Iya. Burung sing arep. Sing arep ini. Kira-kira.